Joko Keyo. Terima kasih matur nuwun, kita ketemu besok insyaallah lancar. Sugeng dalu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sawerane Brabang, sawerane Brabang. Ayo ayo. Gini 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 gini. Udah. Tak video. Makasih konco-konco sedayanipun aman. Nggih engko sik. Mas Tony engko njaluk dikoplo. Turi putih ditandur nang kebon agung. Turi putih ditandur nang kebon agung. Leretipo nyemplung mbok ira kembange apa. Mbok ira kembange apa. Ayo kembang apa wae? Sik, tak ndongake sing digawe. Ya. Sing duduk kembang bayem. Aku milih kembange bayem. Kembang bayem. Aku milih kembange bayem. Muga-muga sing duwe gawe bubar emoh ayem tentrem. Kowe, Rara, kembang apa? Siji, loro, telu, papat. Siji, loro, telu, papat, lima, enem, pitu, wolu, songo, 10. Iya. Wes dihitung, Bos. Iya. Oh iya. Sabtu pagi.
Ya le, ayo le joget to le. Kowe nyawer ra le. Wah, Heeh. Tak nei nek Ayo nyawer. Dene sini Aku dulu, denake sini kok. dulu. Sini. Nyadinya. Ya. Sik mlumpuk. Wo gemang. Waduh. Sabdo pendito